sayyidina wa maulana Muhammadin atatama fil nilai salatan daimadan bidawami mulkilahi isolatan daimadan bidawami mulkilahi padang bulan padang koyo rino rembulane sing awe-awe padang bulan padang koyo rino rembulane sing awe-awe ngelengake ojo podo turu sore rene ta critani kanggo sepo mengko sore rene ta critani kanggo sepo mengko sore jamar corona ana jaman-jaman patang angka jaman nomeran jaman corona ana jaman-jaman rong angka yen siro menang bakal siro bahagia yen siro kalah ujung-ujungnya uripe sengsara dolanan nomer orang nyuki nama lah sengsara eling gue eling Allahumma sholli wa sallim ala walonowe sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fil milahi sholatan daimatan bidawami mulkilahi isolatan daimatan bidawami mulkilahi jaman kepungkur ono jaman jaman buntutan asik esuk esuk rame rame golet rumusan yene siro menang bakale ketakian yen siro kalah bakale penasaran yen siro kalah bakale penasaran gue sing jenenge perjudian nih gue angger menang ketagihan kalah penasaran lanjut ana wong suki wong suki lagi bangun gedung bangun rumah gedong tingkat 10 edure moglong moglong di ameni malah jarene kosong ngurap pengamen ecer bule wonge sombong ngurap pengamen jebule wonge sombong kanggo wong sombong sing duwe omah gedhong eling-eling bondo dunyamu bakale entong
mobile kredit, mobil 10 siki uwe santong, umae didol, besok turu neneng gedong kosong, umae didol, besok turu neneng gedong kosong. Weh, akibatnya wong sombong ya, pada tunyane bakal entong napa ora amal. Oleh sepira-pira, oleh 1.000, diamalna 5.000, ngopo cah yatim, apa ngopo panti asuhan, apa ngopo lah, apa suara mampu. Rezekine dewek kuwi anu ora 100% ngene dewek, ana ngene wong liya, eling ya. Lanjut. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngadadama fil milai sholatan da'imadan bidawami mulki ilahi isolatan da'imadan bidawami mulki ilahi. Anak pengamen laku negala katongan gitarane ngasal nyanyi-nyanyi ne dingadingan ora urusan sing penting uli saweran ora urusan sing penting nyanyine selawatan ora urusan sing penting nyanyine selawatan. Assalamualaikum Mbak Bu, permisi Mbak Bu, Mas Bayu, permisi numang, amin. Tombo ati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran lan manane kaping pindho pikir wengi ingkang suwi kaping telu salat wengi lakonono kaping papat wetengira ingkang luwe sing diarani puasa kaping limo sowan marang popo kiai sapa wonge sapa bisa ngelakoni insya Allah pantongane disembadani insya Allah pantongane disembadani bisa cekap semanten tembang kawula iki tembang pengamen bodho menawi lepat kawula nyuwun pangapura nyuwun ngapura sakalian nyuwun harta kangge gedhekno putra syukur-syukur disambut joloro. Miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah asik Muhammadur Rasulullah miftahul jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. Wis ya. Besok maning. Sikile semuten kok. Maturun Pak Bu Mas Bayu ya. Ya, numpang amen. Amen ya, iya amen. Ya, buat-buat yang kok ngulet pangan sih ya. Buat-buat yang madang ya gue. Sementing pesenin yang sepira-pira ya. Sementing disyukuri apa anak nek. Mau ngurip nangalang dunia ini sepisan. Syukuri asaran uli rezeki sepira-pira ya di sisi nang. Bocah yatim atau apa bocah pengolahan duwe atau apa fakir miskin. Karena sebagian rezeki ini dewek anak jatah ya bang. Menawi lepat nyuwun pangapura pamit ya lur. Assalamualaikum. Esok maning video.